aku ya wis ora karo sik to. Nyatane to sabunjungane nek karo aku. Tenang, aku tidak urung terus iso turu. Aku tidak urung iki lho, udah aku. Kono disono meneh kono. Oh iya, ngobrol-ngobrol kok ngaminten bisa ini. Masa to? Aku ngerti kok kadang. Orang-orang wis Aku saiki wis ngerti. ngerti. Jane sapa iki aku wis ngerti. Ora sida tresno, ora sida tresno. Bangsa. Tinimbarane kula ditanding Ora nang sik yo tresno ra apa-apa Kakang Langit iki tresnane ning karo aku. Wis ora ana ana. Ini Pak. Masa tak kandhani to. Kowe aja karo tampa tenane. Nyatane tresnane ning karo kuwi sapa jenenge? Iki ra minten adikku. Adikku. Aku nom Aji ketemu gede. itu piye to? Oh, ngerti perkarane baju kowe nesu. Awong mek Kae sapa wonge? Age rembukan kok ngerti-ngerti tembel. Jenggeret sak karepe dhewe sampean diuleng-uleng ya meneng wae. pancen iki kadangku nom raminten tak tinggal lunga ning omah dhewe. Pancen raminten ki ning di papan kepengin ngelu aku. Awong turu wae. Kalau masane nek ora tak kelone ra turu kok. Jenengmu sapa Raminten? Aku ra minta. Raminten. Adine Kakang Langit tunggal bapak biyo. Iya. Ayo to Tenang. Iya sanajan bahwa aku cilik iki lemu lah ya beda aku lairnya ketiga iki rendem. Ini ora ngapusin to. Ora. Kok jangan padune gandeng wis konangan yo di aku ajone. Oh iki ora kaya ngono to. Kae iki pancen adikku. Nek pancen kowe iki tresno karo aku. Ya kan kowe jaluk kamu. Lah Kakang Langit iki yo ngono kok jarene aku golek gawean, golek duit kok ora entuk duit kok bali malah entuk. Lho kan golek gawean iki ora patus karo golek bojo. Ning tenang ora bolong ta kono. Tenang. Tegese adine Kakang Langit. Aku adik kanggo Kakang Langit. Oh ya sok. Banjur Nek ngono aku kudu basa ora Kakang. Ini tak. Wis kene cekak kene. Raminten pancen kowe ben ngerti. Iki putra Kraton Kediri. Kusuma Dewi Ganeswari. Putra ratu. Punten dalem sari nggih. Ya mboten mangertos bahasa estu ora apa-apa. ngomong ya ora ngerti tenan aku dhewe ya baca Subriya, baca Sujono tak kira Raminten ki bojone Kakang Langit. Aduh, syukur. Semono kulaku yang njaluk ngapura iki mau wis dibaca tak kuncali watu iki. Kalau mangsane iki aja bisa-bisa. Pancen aku kok anggap Joko isih Joko kaset. Pancen aku bingung mikir bojo biyen dikala semono. Ning sakwise aku ketemu sliramu itu kan dunia ora enten. Aku gumun kok sliramu banjur teko ing papan kene mongko memang mlayu-mlayu sak terus. Ono kok Ini yo Kakang. Aku bisa jane sakwise Kakang Joko Langit ngumpul golek gawean kae rak ketekan Kakang jangan grangsing. jangan berangsek. Yo arep mpek bojo aku terus wegah ngasih keplayu tekan kene iki Kakang. Dadi berangsek itu kali gedakan. Yo Kakang. Oh, itu anak jati. Apa berangsek? Kowe bujung-bujung adikku Raminten. Yo, Apa kok? kami kena takwe. Aku oleh penak dhewe. Kok penak itu ya penak bae kok arep takwe bojo kok ora penak. Arep takut teke. Mukti piye? Kabeh karang pradesan wong gedangan Gunung Lawu. Kabeh padha ngerti itu mindakku. Tumindakku seneng main madun. Sansak piturute wis gawe pitunane para wanita. Kok banjur bujung-bujung kataku anom Raminten Akhir, apa? aku ngarep kon golek lame kena takwe bojo.
Mengko nek wis tak pek bojo aku mbok menawa terus mari mbok tumindak molimo. Rasa kadang panucap. Saupama Raminten gelem tak pek bojo. Ning Joko Langkir ora lilo mut suprit duwe kakang kaya gitu. Langkir. Apa? Nek Raminten ora oleh tak pek bojo. Sapa bocah wadon nek? Iki calon bojoku. Putra kraton Kediri Gandes Parahap apa? Tangan lamunan putra, ratu putra Kediri, kedalang-dalang tekan papan kene Langkir. Yang lampir gospelku mendake Langkir sing nesta, ora beda karo menjangan graksik. Pancen tak bodoh. Aku sediaku pancen Dusto Kusuma Dewi Gandes Parahap. Kowe bisa kondor tidak saya becek ning kenapa? Kenapa Langkir kanggo pantang? Kabeh kok kawan jejaran kasunatan itu tidak tuliko. Rasa kakek ngurus Anes Pari putra yang Kediri tresno marang aku. Kowe jemeri jagat. Oh jagat iki sing kedunan wong sing aran Gansing ora bakal tentrem. Sebisane nek Langkir. Raminten tak pek bojo ora. Ora itu. Yen kono kita ono. Rasa salah. Pancen kaya melewati pantai Gansing. Raminten. Piye lho, Ra? Aku banjur ngetek. Suwe ora ketemu Wis kan. tak kakak. Wong aku ki suwe banget ra ketemu karo kakak. Ya aku ngerti. Menawa kowe iki katresnane si Abdullah. Lah jarene kakakku jangan grangsek, kakak Abdullah ki tiba. Kowe omong piye kowe kakak Brangsing? Karo calon bojoku Aku padha nek kowe cemplung jurang tugel sikile. Pece mripate. Ayo ki apa bener nek ndek sedulur kok kaya ngono kuwi? Mergo aku seneng karo kowe. Kowe rak yo ngerti to nek iki calon bojoku. Aku ngerti. Kowe rasa guru. Kowe seneng karo Raminten bloko karo aku. Jare kowe rak bedani Abdullah. Jare Abdullah loro gula ngono. Iya ora? Yo, Malah kondo nek jare dicopot kula. Kita ngobrol. Oh iya, wong kakak Abdullah yo ora dhewe kok yo kakak. Lah iya. Kula gede-gede lho kene omah. Kuwi yo ora Ah, dicopot. tadi kowe ngerti ulane Abdullah ngono. Kakak Abdullah ki saben dina ning omah iki kula lho kakak. Tadi kowe ning kono ki dolanan ngono. Lah yo ora apa-apa wong kula digantengnya yo kakak. Saben dina nek dolan-dolan kae rak yo kakak Abdullah kula gede-gede ya Sak suwe ning kakak. tak tinggal saka pertapan nggo lawu di Suno Kediri. Kok saiki awakmu tambah lemu. Ayo ora apa-apa to kakak. Tegese aku ki nek tambah lemu ki yo Ora ngilang-ilang. ora ilang-ilang ke to kakak. Yes kene batune. Menjangan Brangsing sapise kowe bakal jaluk Raminten ora tak ulungake. Kowe kepengin ngerti tenane bocah wadon iki. Iya. Sapise kowe ngerti banjur kowe golek aku. Ono apa aku? Sik. Kakang coba lagi. Apa? Kok ono mastering sing suwe sik. Iki pancen calon bojoku. Putra Ratu ing Kediri. Putra Ratu ing Kediri. Ganes Pari kang aran Sesili. Oh. Putri Ganes Pari. Iya. Sapise ngerti kowe arep apa? Putrine Sang Prabu Prabu Gandang. Langkir. Nah, ketemu saiki perkarane. Iki Iya, tak critane kan. Iki. Saksuwene aku saka pertapan Gunung Lawu pamit karo bapakku. Tumuju ana ing Kediri. Aku kepengin suwita. Ngabdi ana ing Krajan Kediri. Anane aku didakwa. Kali aku mlebu ning depan cekel karo patih mbok sapa jenenge wajib ngayal.
Aku didakwa. Iku aku salah sebelum waktu. saya didakwa nggawa mlayu Putri Ganeswari. Aku bakal nampa pidana. Yang ngono kowe itu muka papan kene. Padahal digawe Banjur kau masuk dalam suwitanku ditampa yen aku iso nggawa bali Putri Ganeswari. Ane kanyata sing nggawa mlayu kok malah calon kakang impe iki terus piye kan? aku do pancen ngene. Nek pancen iki kan buktimu kowe tinampa suwitane Praja Kediri. Nek kowe bakal nyekel aku cekel. Cekel Kowe bakal tak rangke tak suwanke ana ing Kediri marang Prabu Danda Bugis. mula aku cekelen. Seronone kok nyekel aku. Iya bener, tak cekel Wis, terus Kakang Joko Langkir ki yo piye to? Kok bisa dicekel ki dirangkep Ora kok ora jelas, sampo. Saiki ngene aku sing menehi ya keputusan. ya jadi Kakang Langkir aku kok aku yo lan sapa pencana gerak sih. saiki ngene. Dene kundrane perkara ki aku. Mula ayo bebarengan pun ndelone Kraton Kediri, mengko aku sing nyuwun pengadilan lan kersane Kanjeng Rama. yen nek ngaten Kakang Joko Langkir bakal tak rangke tak suwanke ana ing Kediri. Mula babakan pidana tak sulke panenteng-enteng. Nah, mula ngene. Ucapan Grangsing lan Arjuna Raminten lan apa Ganeswari. Seranane pancen Arjuna nyuwun ya. Ning aku mung melih. Nek kok Oke, Kakang. Tresno karo Kadang Raminten. Iya. Nek aku nganti kebuwe Pak Jaran ora tak ulungan. Aku sing bakal tanggung jawab, Kakang. Langkir Piye ana ing wektu dina iki pancen kabeh sing dadi lakoning marang Grangsing ora ana liya. Ya mung saben-saben tapak gawe rusuh. Gawe tatanan sing ora bener. Kula ya Langkir. Sepisan aku njaluk pangapura marang Langkir Arjuna Raminten. Aku bakal mertobat. Nanging aku darbe panuwun. apa kejalukmu Grangsing? Rene pancen kadangku nom Arjuna wis tresna marang Raminten. Aja nganti sak mengko Arjuna nandhang ketingkranan. Tanggung jawab anggone Sritana Kraton Kediri. Tak godhoke malah kesuwun Dewi Ganeswari. Kang kaping pindho iki. Satu-satu mertobat. Aku mun donga pangestumu. Aku bakal munggah ana ing ereng-erenge Gunung Lawu. Aku bakal mertapa ning Gunung Lawu sak awase kanggo nebus kalungkutanku. Apa sing dadi panjang kamu muga tinabulan, Kakang? Grangsing rene kabeh wis tulus saka prentuling atimu. Pancen satunggone Gusti Kang Agro Jagat uga bumi bakal nyekseni. Apa wis kabeh pancap. Muga-muga sakwise ngono ing besuke kowe metapa ning sakisore Gunung Lawu. Bisa lono kosok halingan budaya karo Diajeng Ganeswari lan Arjuna supaya urip bareng karo kakakku si Raminten. Kula perkara iki aku bodho marang Diajeng Ganeswari supaya satemune aku njaluk pengenten-entenge Diajeng. Ayo, kok menawa kanthi dalan iki aku lan PKB disekseni para sedulur muga-muga lelakone Grangsing sing tumindak nerak angkara murka bisa ing wektu dina iki bertobat lan ayo awake dhewe asesanti minta nunsani Gusti Kang Jagat muga-muga satemune urip lan PKB tansah pinayungan ana bisa Gusti Kang Jagat. Cekap semanten terus tetep ati ya PDR lawan alapan Ganeswari. Ini wonten umur 40 umur
Matur sumpah nuwun.